ada yang mau apa? Ya mau mangan no. Tapi mangan ini diluangin yang kene lho. Iya tapi. Oke no. Tapi makan bersama kita apa enak ini? Yo. Apa enak peraturannya ini? Mangan udah tak gue peraturan toh. Lho, ini enak lomba lho ini. Lomba bertahan orang mangan ini. Nah, iku nek iso bertahan ramangan, iku menang. Menangi mangan iki engko. Paham ra kowe? Paham. Tenan ora? Tenan. Nah, iki engko kowe gedhek, aku mantuk. Ken. Paham? Paham. Besok. Sese. Bukan wae. Kowe gedhek aku mantuk lho ya. Ya. Ah wis. Bocah iki kok ngopo? Aku tengok karo ngadep panganan gaya banget. Nih, iki pangananmu. Tak pangane ya. Alah, laku ado-ado itu tombo luwe. Alah. Tenan ya tak pangane ya. Sensasi kuliner mantap juk. Alah. Iku entek rong biter kelakon sereten iki. Rasane jebule enak ya. Tak jukuk neh ya. Ada pernah tenane lho kok ditawani panganan kok malah gagak kan gelem tak undang panganan panganan enak kok malah ditawak kok jiko neng ya le wah matur suwun banget. Memang tenan. Beneran malah aku arep. Wah kok ora we keseretet kowe. Alah suwen. Lho, kok tak melu ngemplokke piye? Sampai ini lancang kok. Teko-teko. Ngerti-ngerti mangan tahu bacem lho. Loh. Lah apa aku salah to le wong aku ya wis taran awakmu tak pangan. Lah kowe ya mantuk. Sampe urun kok mangan dhisik piye ngono lho. Lah to. Lah wong wis mbok ijini lho. Lah kowe karo meneh wong tak tawani kok ya ma. Iki ceritane lomba kok. Eh, lomba. Lomba piye? Buat tahan mangan iki. Nah, iki bertahan tidak memakan tahu bacem. Oh, bertahan orang mangan tahu bacem. Lah terus peraturane? Terus kok iki gedhek, aku mantuk. Oh, lah iya mulo kok tak tawani tak dulang kok gedhek. Wah, wis entek loro sik. Ini tiga omongan kok kono malah gayem nih. Wong kok yo aneh. Karep ra. Ditawani gedhek kok kene ngomong jiko. Wong kok aneh. Le. Apa bener kene iki desa klekal? Bener. Bareng wis entek loro jawabe bener. Sampai ini kok ngendi tuh? Aku ki kok padepokan segawe. Wah, badono ya. Ada. Aku mawe teko ngarep perabatan pojok desa kuwi. Wis setengah nguyuh ngono diar-warui mbok pas ngapulatan. Mas, lan nguyuh do ning kono rada adoh kono. Tak jawab. Lah wong aku kok segawe teko kene iki nguyuhe ora kurang adoh aku yo ngono. Wah, ya iki. Menawi wis mantep. Mantep ya apa dalang kok piye?
Kowe iki kaya kowe gelem tenan apa ora? Gelem. Hah? Gelem. Yo jiko. Iya. Kowe kok critane meh rene iki meh ngopo to, Dik? Mangan tahu lho. Ora anu iki lho. Rene iki meh mune sapa karo meh nek perlu apa ngono. Lah. Itu masalahnya. Ngene lho, Le. Tak omongi yo. Aku kuwi janjane kuwi enek perlu. Lah. Perlu kuwi mau, ayo dadi pangan. Kuwi ditawani gendek berani telu-telu. Aku kuwi enek perlu dikongkon karo guruku. Lah, guruku kuwi anake sayem bodho. Mula aku teko desa kene kuwi arep tekok. Kene kira-kira golek wong pinter ku enek ora le? Wah, akeh ning kene. Cek banget. Tenan po. Enek lho, sing wong pinter iki to. Heeh. Dokter profesor lho kae. Kae wong e pinter. Kae pinter banget kae. Ya, kre. Maksude wong pinter kuwi alah, alah. Iki kok ya malahan anake sapa ngono lho cak omongan kok angele jamak. Maksude iki wong tuwa. Paham? Wong tuwa oke ning kene. Oke. Kuwi. Mbah Jilah kae? Lah ya kuwi. Mbah Jilah ning ning kene. Mbah Jilah ki sapa? Tukang pijet. Tukang pijete desa kene ki. Lah, pinter sih pijete. Ya aku. Kok gedhis aku. Maksude wong tuwa kuwi ora kok terus tukang pijet ya, Le. Ya piye? Maksude ki ngene lho. Maksude kuwi aku anane rene kuwi. Aku tujuannya arep ayo dadi pangan. Wong iki ya deres oleh mangan. Maksudku kuwi aku kuwi golek barang sing sepele ning gedhe kasiate. Ngalah oke ning kene oke. Tenang. Ya krikil kae. Sik to kok iso krikil kok sepele gedhe kasiate lho. Dadi go mlinteng. Dadi go mlinteng sirah iso manteng kok. Go mlinteng sirah iso mlethung. Cuma golek apa, Dik? Golek barang sing sepele gedhe kasiate. Walah order neng Shopee kuwi lho. Nah, kuwi HP nak kuwi 3 dino wis teko wae. Kok kaya order kok goreng wae lho. Lah jare golek barang. Maksudnya golek barang sepele gedhe kasiate iki ngene lho, Dik. Kuwi ning nggon ngono kuwi ora enak. Maksudnya kuwi iso dienggo syarat sarana anggonku merguru ning kono kuwi. Dadi aku merguru ning segawe kuwi. Critane kowe iki nganakke sayembara supaya ne iso lulus kan golek syarat kuwi. Engko iso dienggo sangu. Ngono lho. Walah. Paham aku. Paham. Paham. Melu aku yo, Dik. Loh, tenan apa ora? Tenan to, wis manut aku. Manut. Ayo melu. Tenane lho. Tenan to. Aja sebrono lho. Ora to, ayo ndang adek. Iya. Yuk, ayo. Tak bui to, Mas.